Narya peperangan adu kastening ana walogo amatahu ayyadialah para kawan nggih ngesaken dawuh ndara kula pacul copot oleh tanding nggih rupane Badranayana bakal diweni palilah nganti aku bakal lumebu menyang negara Ngamarta diadang-adangi manungsa kang bagus ing ngendra ing busana nggih Tra apa Kang bendaramu pacul copot oleh tanding Dik ndelok cak tandingi karo sungu tah karo kayu cak lho nek tanding karo kayu bakal puklek tandingi cak nek karo sungu ya pecah kolome cak rupamu sekat nggak bagus sone pacul copot tanding lu perang di gelut lu malah gelut aja iya eling cak menang guru mesti bongkos wis mesti cak wong aku telung dina nggondo mayit cak aku ngatek gopo kabeh karo kepik cak masalah aku sing mlebu nang lambe bareng ya apa cak iya ya apa ya kepik akeh ya apa aku mbah iya sing mlebu klambi mlebu sembarang lho Tra oh cak kok niku teko aku teko trawulan cak malah cak pegel kabeh jawaku cak sak minggu iki cak wis kegiatan iso ambrek padha karo Mas Yanto iya anjene ya apa ditekano karo Bapak Yanto acarane apa alah siji mengeti HUT sing 81 ya sing ngeduk loro yaiku bancaki desa lurah desa cak oh Setekabumi iya cak kon aku tuh kok trawulan ya aku tuh kok kejagan kono adike almarhum Ki Dalang Harjono siswa asmara ya oh ngono dah apa jenenge sa RT iya gak apa-apa sih wong ngono ae kok aduh mbok gua mbangi ambek iklim gak cocok belas bingung kabeh alacane ini babal aja wong sing penting lah ya ngono nek ketok-ketok sinden gak dijak iku sabar nek pacar dijak wah wakas gambange enok iya gadingane gak padha iya babal lah gak padha babah seperti tadi ngono lah wis tanggal 30 cak main ono desa Ngrawa bali desa kene cak oh iya tanggal 29 awake dhewe nang Gondang Wonosalam aja ngecem wis tak banting lho sing penting tak bayari sih lho ngono lho iya wayang wong karo bantengan lho alhamdulillah diparingi sehat lari kemarin sampe sawah jak karo bojoku ya apa ngawur gak nek kari kok tak pengen melok ya melok ae lho ngono lho katri ilang cak iya dalangi uculan mulai Drawasi gak wis waras kok yentan yo nggih kono lapo ta kok wetok kok urung noterku iya ganti kok wis cak aja ngomong cak mending jek ana penggawean meneh cari kowe cak iya mending jek wah kegiatan pegel sampe aku watuk pilek sak minggu iki lho
Ndara klatur atos-atos ndara. Wani adang-adang lagu jantrang jenengmu sapa? Asmamu sapa? Pumpung gur tak gawe pati apa nyata sliramu negara Ngamarta? Iya, nek kon kurang tambuh lan wong kaya aku. Sapa kang dadi percekam lan endi dangkam? Takoni gurung aku dong mung sanane nyandak perceka njunjung aring dongko asma klan mijil apa ora bejos wis jamak kalumrahan menungso mengkoni sopan takwu asma klan mijil lah slira mengkuni kurang sopan tak candak perceka tak junjung ananing dongko. Iya bener kanggone sing lopot kanggone wong kaya aku. Aku temenggung mridal sengara mijil saka negara Gok Tawang Gantungan balik sapa kang dadi asmamu? Yo nek kon kurang tambuh lan wong kaya aku. Raden Antarja, Raden Lindu Segara Putra penengguk Pandhok negara Ngamarta kene. Lah sing dadi kaniaten Raden Antarja ngilingono iki dina Kanjeng Semar ora bakal dipalilai diboyong menyang Tawang Gantungan. Mula sliramu kudu bali matura marang Kakang Prabumu yen gak diwehi kananing Kanjeng Badranaya. Antarja aja ana parang langguk pangucap jobrios tata mati birslira sing bakal balekno saka negara Tawang Gantungan oleh tak rebut gak entuk tak jaluk Badranaya. Braja Sekti Wrijal sengara sliramu iso boyo Kanjeng Badrana kalamun iso nyempal daune Raden Lindu Segara cancang otot pathoki balu gelem balik gak kudu sirna so ngarsan Raden Antarja maju regane atiku maju ya wis maju dodok dadamu gak lutak lundira tak bali menyang Tawang Gantungan cocokno tumindakmu kang luput sembur londot bangkemu gorong perkara mesti mati diring aku. Moro tangan bangsat iki
Antarja gak kena kanggo sembarangan. Ya, para kawan, nggih. Jajal keplok napa kan? Kaya adu jago. Leno ing Panduru, Antarja bakal tak juwing-juwing para kawan. Nggih, belajar atas-atas dulu. Oh! Awas ponakan. Awas ya, iya awas. Pisan kas ponakan nggih. Pun kuatir. Agak, Mbak. Oh! Sapa? Ayo munggah dur papan jembar. Wes munggah. Sawa dulure Anom Kakang Antarja Gatotkaca. Ayo mundur. Atu jebret kuring nonton tawang tua. Tak dune jam mlayu. Gak watok arek taun gak gantungan. Yo. Oh. Jarimu dunut ora nirut. Hamping-hamping Mega Malang. Warijal Sengoro. Tumarang dewamu Kinurja Gatotkaca pecah apa ora dijalingan munggon.
Oh. Halo. Dewa jagat sanjang Binathara ya dewa ya Bathara Guru kang kinare pepatutan nganti wadya bala saka tawang gantungan ora bisa sing entas ing pakarya ya yen kaya mangkono sih suminggira kabeh iki sing bakal maju ana ora permedan Patih Brojo Secenggo enggak ngatah tak longgo gedhe wong Ngamarta kabeh. Mangalatalat Sondo Langkoso Mangalatalat Sondo Langkoso
bedas perkotek-kotek cangkring penak blet lidung biado kamu nganti sak beton-beton kapali bokongmu munyuk jenengmu sapa wani-wani adang-adang lagune patih Brojo Sekti saka Tawang Gantungan iya nek kon kurang tambuh kelawan wong kaya aku iya aku Sumarsi Begawan Kapiwara Mijil Depok Pertapan Kendali Sodo abdi kinasihe dalange Pandha Sri Bathara Kresna bali sapa won aku patih Mijil negara Tawang Gantungan lha dene asmaku Patih Brojo Sekti sing iki dina bakal njaluk jimat Ponokaon negara Ngamarta Kelurahan Badranaya kelawan mangundi wangsa uga besut bakal tak boyong menyang negara Tawang Gantungan Brojo Sekti aja neparang iki dina mangkene yo sliramu aja mbok badut-badutno sing bakal njaluk guruku sejati yaiku Badranaya yen kena tak elingno bali kudu sirna so ngarsani Begawan Kapiwara Anoman aja parang oleh tak rebut gak oleh tak jaluk kan Badranaya bebasane kaya apa toy patine kan Brojo Sekti Brojo Sekti guru jati cancang otot pathoki balung isop medhot otote Praboncon bakal mboyong lawan guru jati Badranaya ladyalah Anoman yen kaya mangkunu maju poncot buntutmu babi alas negara Ngamarta cacaken kekuatan Praboncona
Oh. Oh. Legane atiku menang durung mesti bongko wis mesti ayo nono begawan kapiwara Anoman wong menang bandane sumbar pancen nyata wong kalah gati hati-hati bakal tumakane pralaya yen kaya manut antin dalem sawatara ayo Patih Midil Negari Tawang Gantungan Sang Patih Brojo Sekti rumaos bujeng dipun sumbari begawan kapiwara oh iya Anoman mung semono blaka sliramu aku gurung tak enten kadigdayan kok banjur wani sumbar sing kaya mangkono Prabandana iya Patih Brojo Sekti saknalika sendakep suku tunggal sendakep sampun manut suku segel tunggal kumpul nutuhi baban basa mati-mati ngadeg pribadine Patih Midil saking negari Tawang Gantungan sak sampunipun sendak sutunggal sinambat derskan keblat gangsal jumeneng Dul Kumar mati kakang kawa adi ari-ari sedulur sing krawatan ora krawatan sing lair bareng sedina nyayamu kakyamu sing momo jiwa ragaku ino klawangi manunggal jiwa ragaku ingsun bakal ngrapal ajim sing bakal tak sejakno ngarsani Sumarsi begawan kapiwara sak sampunipun Brojo Sekti sinambat diruskan keblat gangsal jumeneng amarah supiyah alu amah mutmainah nyuwun agung pangapunten ngarsane Gusti kang amung tuwa
Duh Gusti kang maha suci kula titah panjenengan nyuwun agung pangapunten nggih Gusti kula badhe ngrapal aji mantra kula jaya prusa enggal kasebatan menapa ingkang dados panyuwun kula nggih Gusti nadyan to kula menika radosan ingkang lepat awit manungsa wonten jagat raya menika boten wonten ingkang nandhang leres Gusti nadyan to sewu setunggal menika nandhang luput sadaya awit manungsa menika kebak dosa kebak laku ingkang nyeleweng saking angger-anggering bebener Gusti mila kula nyuwun agung pangapunten Gusti kang maha agung den rapal aji jaya prusa niat ingsun ngrapal aji jaya prusa ndat kemayangan bauku manugaru dolo layangan jagat kidul jagat kulon lor lan wetan ngumpul dadi sawiji ingsun tambah kekuatan yo kekuatan ingsun kok dene banteng takon sebab apa dina iki ingsun nang baik kekuatan ingsun bakal ana tumuju barang kang nyirnakno ana ngarsane ingsun ya ing sejatine kun ana kahanane jiwa lan ragaku kocap kacarita Raja Sekti kinaya mandene Gusti kang amung tuwa gobek amangi wong gobek amanengen ngantos raga bledos dados araseksa ingkang segiri suta kalah kabut putra Pandhawa wis kaya mangkene ana entekno kadigdayan sih ayo tanding ana patih saka tahang kandungan latialah ayo obat komburi sing ati-ati Brabancana tak ladak ana ngarsaku kon Oh yeah.
Kresna minangka guru kang sejati. Adisena iya jlidheng kakangku. Para katinang ndi? Para kapinang ndi? Aku bakal glebir ana permedan tak suwek-suweke patih saka negara Tawang Gantungan. Iku nek menang para, tapi nek kalah apa gak izin kanan para. Perkara menang gak iku dicacak dhisik dong. Ngene ya Adi, para kudu percaya kelawan Bathara Kresna. Aja mbok bacutno bakal nyambung watang wektunge anak para Gatotkaca lan Antarja uga begawan kapiwara. Gak menang tanding para Adi. Lah banjur dong. Saiki mangkene ya. Para kudu nurut karan Bathara Kresna. Lah nurut maksude kaya apa? Bakal tak ciptaning Kakang Semar. Iku semengko ben diboyong menyang Tawang Gantungan kono. Lah dialah dong. Lah kok kaya mangku Kresna kakangku. Ya pancen dasar kapara nyata sena. Perkara mengko aku setanggung jawab ana kahanan iki. Wis yen kaya mangkono, masa bodho jlidheng kakakku sing iso nentrem negara Ngamarta deng. Karib kaca bocah cilik maneh sena ewang nyunarsani Gusti kang amung tuwa. Ayo. Kananing Sri Kresna. Ingkang kadhep kelawan Badrana inggih panjenenganipun Sang Werkudara ingkang badhe cinipta sumping kembang Jaya Mulya. Saknalika Sri Kresna boten timbang panjang malih wonten ngarsane penenggok Pandhawa Brantasena ngriang cipta menahan Baban Soma cinipta wong ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Walalita sampun kula caraosaken Srinata ing Diwarawati ngarsane Gusti Kang amung tu badhe nyipta sumping ira kembang Jaya Mulya ingkang den sabda dados Curah Badranaya. Saknalika Sri Kresna
badhe kang keblat gangsal jumeneng dulurku papat keblat manjinga manunggal raga garpa ingsun payungana gogar baksono ngurung perkara manunggal ora saros kang sejati ya ingsun sejatine sak sampunipun Sri Kresna sinambader kang keblat gangsal ya nyuwun agri pangapunten wonten Gusti Kang Maha Suci Duh Gusti Kang Maha Agung kula titah paduka Sri Kresna nyuwun pengayoman nggih Gusti kula badhe ngrapal aji mantra kula sumping kembang jaya mulya ingkang dalem sabda wujudipun Kilurah Badranaya menawi wonten lampah kula ingkang lepat kula nyuwun duwe pangapunten nggih Gusti kocap kacarita sumping kembang jaya mulya den saut lan ngalsani Bathara Kresna den sabda ical wewujudanipun sumping kembang jaya Wajatira Kilurah Badranaya biyu Adisena iya Slideng kakakku kaya apa dianggon ingsun nyipta iki jibles-bles deng padha ya percaya aku deng sik jajal areh dhisik ya jajal sun timbali dhisik mangko dhisik sumping ingsun kembang jaya mulya sing wujudane Kakang Semar kanan para kudu njebles lawan Kakang Semar bagya sak prapta para Kakang Semar puru kaki-kakiane nggih den sedhereng matur ngaturaken sembah pangabekti mugi katur kunjuk anggen kula ngarsani ndara kula Bathara Kresna kelawan ndara kula Brantasena ya Kakang tak trima puja pangestawaku tampanono iya perjeh tampanono pangestuning sena nggih dalem pundi wonten kuncung dadosaken jimat paripih anggen kula gesang ngantos binjang wangsul dateng Gusti Kang Maha Suci ya Kakang ngene ya iki dina kanan para kudu melu utusan saka negara nggih tawang gantungan sing bakal kanggo kanan para iso sawandara bakal iso nempil kamukten saha Gusti Kang Among Tuwa uruh nggih monggo kula nganut mawon dhateng jenengan yen kaya mangkono sena sik jajal patih Braja Sukti timbal ana sena iya kakakku Braja Sukti jajal sik sowan nang ngaros aku lan kakakku Kresna iki sing bakal mbok
bersak nombor